Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng, wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek Betul. dalam rangka bersih desa, Bener. ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka Sukerta, caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma. Amin. Nah, hebat. Apa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Mulane apa to iki? Ha, wulan Sura. Muharram. Muharram utawa wulan Sura tungkrape piyayi Jawa Sura menika mesuraga. Kok iku ana artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu bleng ragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Heeh. Nek reget ya kudu bleng ragati, seranane liwat tirakatan torekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa 3 Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. amin. Napa melih dina anggara kasih niku hebat Mas. Selasa Kliwon, Selasa 3 Kliwon 8 11 nek diitung kanthi pitung Jawa. Piye? Tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri tiba Sri rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Sing tentara, sing pegawai, sing polisi mundhak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Dan masalah bilane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun mangkape-kape Wah, wis ditinggal. manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki Nyapa? Wiri ya. Wira-wiri napa? Nah, ngomong-ngomongan ora ngomong. Paling tidak lah kuwi Wong kira petuk iki maksudnya ngomong-ngomongan petuk ketemu karo suwe ora ketemu lho. Maksudnya ngobrol omong-omongan kok ganggu omong-omongan. Maksudnya iki aku yo melok ngene ya paling tidak bisa omong dia ta mek ngono iki. Oh, karepku pengen dicaomong. Pengen ngomong. Oh, pancen saiki lho Mas Pengen Rudi. ngomong. Bersih desa menika abad para masyarakat wonten ing Desa Kepuh nurun. Iya. Lah yo ngono ta, Mek? Nggih. Lah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestariaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat menika tresna dumateng budaya. Ya ngono ta, Mek? Nah, ilang-ilang saking punika umpame masyarakat pejabat lan perangkat tenan contoh ngangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono ta, Mek? Bu. Kan apa to? Kok nesu. Ya omong-omongan nesu, ora omong ngakoni mau. Ya ora akeh lho, Mas. Aku iki dianggap ora omong lho. Oh, nek ngakoni rada akeh. Bersih desa saestu
hebat luar biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakat nindakake tasakuran ana ngersani Gusti Allah piye. Gusti Allah subhanahu wa taala tasakuran iki penting banget lho Mas Komet lak ya ngono to Met. Sudah gowo lagi. Jare kon sing akeh. Pas sing akeh ra ono yo omongan kok sampean karo Pak Rudi lho. Lho nek omong kita ngomong kok seneng. Wis ora ngomongan, suwe. Dong. Nggih. Awake dhewe kanca. Sesama seniman harus saling menghargai. Komet pengen ngomong. Terus kula ngalih jenengan Mendel. Lho kok ingin? Iya. Tadi ngomong. Ngaten Kita. pengertian. Iya, iya. Pak Rudi menika. Bisa ngomong. Pripun Pak kabar? Dilengkon anu ya, Dong. Nggih, kesempatan. Karena kan kok ora berani bisu. Lah, kok kowe tak ado-ado kok dagelan bisu. Nggih. Nggih, wajone wonten enten Wong iki ning tiyang kepuh wong iki. nggih, masyarakat hebat kok. Kok mikir? Napa piye Mas? Kerjane kerja kaya niku. Kok nesu meneh. Iki nesu. Lah sampe omong karo iki. Lah kok ngomong ngomong lagi piye? Lah jane kan njaluk sing ngomong. Maksudnya aku menang, maksudnya menang. Yo, Maksudnya ngemainkan kowe semua kabeh meneng kowe omong. maksudnya Kuwi ngomongane. wong telu wis ora mano. Wong sareng mano, iya, iya. Benene anu ta, benene saur-sauran. Ngestrine. Bisa. Manuk Malam Betul. yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika. Kok mugi-mugi sedaya pokok ingkang sampun ya ampun piye sampe salah. Soalnya bener. Aku kalau juga iki wis tel. maksudnya go ngono nek kancane Oh, Jaluk dibagi wong ora paham iki lho. masyarakat baik pirsa nek Mas Komen niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke, wae. Iya, iya. tanggapan bolak-balik ora paham. Wes ngomongi. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namun sakit derek diklungo lumateng sebut terus Lah piye Mas? Ora sampe itu. sapa? Awak lemu jane ganteng jane Lah tapi. kata-kata rasokan nek ingsun ngomong kuwi Lah pakanmu ya kok ingsun iki lho kalau bocah rupane kaya nyambe kok iso ingsun. Wong iki muni ingsun iki dijumbuhke karo renjengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, karo aku Yuda, iki Rahayu do iki Widodo. Rudi Ruwi baru itu dimanapun selalu update. Komet alah koko kuwi KO, met kuwi mencret. tapi kan wis mari Semarinya mencret kok iso. Mana awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem iki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-soleh, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma Amin. ngono lho Iki lho Kak. jeneng dagelan cerdas iki. Ngono kuwi. Iya iki. cerdas nyapa ndongakno kok pinter Lah piye to? ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma mugi sedaya anak rawuh dados tiyang sugih Allahumma ngono bene Nek bocah iki kudu pinter sik Mas. sing ngumpulno sapa ora pinter Anake nang sekolah ora yo sekolah Lah sekolah iki ben apa? iki foto karo kata-katane ngene Ya kowe pinter to. Sekolah ben pinter. ora urusan anakku iki pinter ya apa ora pinter apa-apa sing penting sekolah padha karo kancane isu enek kegiatan adus seragaman padha karo liyane wis ngono Ora lho sampean ayo sekolah Sekolah bisa ngene ora bisa ngomong. piro Yo minimal nek anak SD iki ya 15 kali 20. Lah nang opo? Mas Rudi Umum anak ora wis 10.000. 10.000 SD Iya. lah nek naik ke SMP Dia tak tambahin 6.000 dadi 15.000. oh dalam kontrak kok tahun 15 wong iki apa iki Lah bocah kok
Mas. Nek sampe 20. Foto. Iki umume sakmene. ah lho dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, anak sinau sangune pira? Kelas loro SD sarene 5 juta. Ora entek tak tabung. Ayo sugih. Kelas loro SD sangune 5 juta. nek gak entek. Tak kawaplok. Malah nek sogunmu loro lunas. Kredit sogun gak saiki orang lunas ora iso. Yang 5 juta lho. Wong iki kok yo berpikir Wong apa adanya. anak ini nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, hanya sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Tekan Cina ku sing tak takoni sapa? Keluarga yo ra duwe tekan Cina. Titipane kok entan lho. Kok entan to? Maksud iki anak iki nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit bangunan? Oh, kadang berwekel. Tegese duweni latar belakang pendidikan itu ya latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang itu jadi buritan. Latar itu depan, Pak Do. Nek ngomong iki dipikir. Iya to, ngomong sampe sarjana kok kaya ngene. Oh, kapan kan sarjana sepok. Sing tak karepe latar belakang ya Mas ya. Maksud latar belakang ku nek duweni kemampuan, duweni skill, Iya duwe. skill Jadi temen iki wong lengkap duwe skill goblok. Skill kuwi kepandian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang. Jadi keluar masuk nyawang iki jelas. Kok iso keluar masuk tidak masuk sih lagi keluar. Kok masuk ayo kok keluar lo piye? Yo ora iso lah. Balik ngono. Lah iya masuk sih lagi Ya keluar. kok angel bisa omongan Ora iki. iki jane sing Belum bener manajemen uang dengan bekerja keras. Lah iya keras dulu baru bekerja. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener Keras dulu baru bekerja. jorok iki ta iki jorok pikirane iki. Ya Bu. Ya seneng aku ngomong-ngomongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Berarti semangatnya lagi kerja loh. dengan kerja keras akhirnya punya uang pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang. Ngono kok mulai ya? Kok salah terus ta? Berarti bahasa sing wis beredar di masyarakat Bahasa sing wis kaprah wis umum. Nek salah harus dibetulkan. Bukan pulang pergi yang pergi pulang. Pergi sih umumnya mau lagi pulang. Loh. Lah iya maksudnya dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih ngapa kerja? Terus ini kayak Santai lho ngono. Nek jenenge wong iki kerja sik klumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah kumpulne duit. Terus? Wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lumrah ning tambah kebak. Bener, iso sedekah ki nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Lalu dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Ah, ngapusi. Aku tahu masjid kurung, jadi tak kelompok ngomong pinter-pinter banget dadi. nanya apa? Wah, malah ora ngerti kok bantah-bantah ngomong tok. Aku kelompok ngomong supi-supi saiki dadi. Kalau sing ngurus semen. Tapi dengan pinter, dengan skill kan orang bisa ngandalke kepinteran itu Mas. Contohnya kayak Mas Rudi, walaupun penjenengannya jadi dalang, Iya. karya liya. Iya. Contoh kayak aku, Mas Yo misalnya aku kan dagelan, Iya. tapi aku kan gak ngerti sejatinya aku sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi. sampean. Duwe sampean. Wong pinter refleksi. Refleksi mulai ngarep omah gue tak tulisi pranto wedi. Panti pijat moro jenengan. Apa kuwi? Apa kuwi? Jet pulang. Kok malah dengan ki apa kuwi? Maksudnya dengan itu waras, sembuh dengan seketika. Moro jengenge. Moro jenenge Lah omong langsung sehat. Bae buka ngomong iki. Buka refleksi Mas.
Segala macam penyakit, segala macam. penyakit apa? Pasrah kene nggonku. Wis gampang-gampang kemane keseliu. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung sikil tengen tanda pijeti nil pelurut jeruk langsung didilat. Mandi perkara dilakanku mengandung raja kala cakra dilat. Lho kuwi ilmu kok kuwi. Dheweke ana iki Keseliu nane lho sing penting. Mamane Kala cakra. Umpamane ngelu. ngelu sirahe kok langsung sirahe tanda cek pijeti nil pelurut mak jeruk didilat. parah. Mergo mengandung raja. Cakra. Ngapal lho kuwi. Salah. Ya balik. Rara kene. Umpamane hernia. Keseliu ya Mas ya, keseliu iki pijeti nil pelurut jeruk didilat. Kepala cakra. Ya ya kira ngelu karo keseliu. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya Mas ya. Bathuke nil turut-turut delok. Hernia. Wah, kalau cakra. Hernia iki lak sing gongsi tau. Lah gak diminum. Lah kuwi apa iso hernia? Bisa nambani kowe. Lah aku sak dure. Ambon lil. Ora. Beda. Sak dure tasbih. Piye kuwi tambane kowe? Hernia zaman saiki rak wong padha bina aku ora. Lah kowe Asepmu ilmu Jawa sing penting wong yakin klaten. Tinggalane luwur. Nggih. tak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Kuwi wong kudu sabar. Ben dina ditrateni nek isuk kae godhog banyu, Ah. kek uyah sak gegem. Yuk niku. Godhog banyu kayak udah sak gegem. Udah, diolah-olah sabar. Ditrateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi lokasi. Bukan kegiatan. Berarti kowe kulino kowe, praktek kowe kulino. Wong edan iki kok. Ini apa yang dulu? Kowe berarti kulino praktek kowe iki. Kok susah. Sampai ya. Hei. Sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan, aja mung dadak ngene pegawe ning ngisor tarung, mempunyai kemampuan duweni pekaryan pegawaian sing luwih. Ngono. Misalkan kaya aku karep dadi tukang pijet. Lah di samping itu kan ya anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. Kita anakmu ada berapa? Anakku papat. Barepe Saiki ning gone UGM. dan keren itu. Aku papat. Termasuk ya tapi untuk keluarga berencana gagal. Nah, ngomong Kok gagal? Semakin baik itu harusnya 3 Pak. Keluarga berencana kok telu Keluarga berencana 2. Tapi menurut survei kehidupan Alah, kehidupan tidak kehidupan. piye? penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua sebagai sandaran. Contohnya Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawai. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Loh, dia tuh jono harus digoblokkan. Nah, Kuwi melu lho. Digoblok Kudu pinter nih. Lah iso karo mau nguli apa? jenenge Mbak Cinde, Mbak Cilatan kowe Oh. banding-banding anakmu. Beda-beda. Bedane. Pinter siji, pinter kabeh. ora ini menurut survei. Maksudnya piye? Lah, nek kabeh dipinter nih, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa. Ah. Ya, nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Ada. Awake dhewe sekolah. Ora nek sing ngopeni. Aku dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya. Ya. Ya kudu siji mau digoblok. Nek men ora klebu nang ndi, men nang omah bae. Ngopeni Sing dasar. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah yo masuk akal lho Mas Ruki. Lah keluargamu tunggalmu pira to Mas? Telu.
Sing loro nek iki kok gak enak. Sing loro nang Surabaya Kepandekan. Citake Jakarta. lah sing nang omah. Aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok iki. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong ya. Ora aku dulu. Lah kowe sing cerita kok ya berarti dinoku kabeh lunga kowe sing anu. Padahal iya, Kowe Pak. goblok dhewe kok ya. Mulane ning wulan sura ku lho ya Mas ya. Ini perlu lho awak dhewe introspeksi. Awake dhewe kudu oncek-oncek Mas. Lah Iso rumangsa, ojo rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Lho, lali. Karo wae dhewe kok lali aku ki sapa? Cek ngene lho Mas. Tegese iki penerjemahan lho, Mek. Penerjemahan. Lah iki kan aku ki sapa? Kowe ki sapa? Wong nek mau ngono jago karo aku lali. Angel komat juga. Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki bawake iki dionceki. Ya awake dhewe wong kok gedhe. Yo kaya ini apa? Tegese wangsi nawang antarane kowe karo aku iki padha wangsi nawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Tak cuma matamu lho, kowe kok iso Kok nyawang kok. tegese kowe iki paham sing tak omong kowe ora to? Oh, layak digoblokne iki ngono. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Ning dinggon iki nek jenenge rodo kuwi kamu paham ora Mek? Rodo kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep. Roda serep yo ora mubeng, enak kan. Sing tak karepne iki roda dunya iki lho, rodane dunya iki kan mubeng to Mas. Ya, lho aku ning kene lagi ngerti nek dunya iki duwe roda, Pak. Wih, aku kok kalau bayangnya ngomong roda dunya meledak nek nambal. Kamu bakal nambalke roda dunya, Pak. Nek nambal iki duwe telogo. Komat iki nang Ya, Dok pangan tah. Iki omonganku iki mesti dok pangan tah. Tegese roda dunya sing bubar. Iki wong iki kan yo kadang ning isor, kadang ning oh dhuwur. ya. Aku kadang anu yo ngisor pas. Kuwi apa? Kuwi apa? Jadi kadang nggur, kadang ngisor. Lah iki menungso Ayo. kadang ning dhuwur, kadang ning isor. Ah, yo delok-delok keadaan fisik lah awake. Awake gak mampu yo ngisor wae lebih pasif. Mesti parakku kok berono terus. komat iki muni blengkes. Sedase iki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu iki mesti netese mengisor. Ora nek kok banyu parake mendhuwur iki ora ana. Jadi siapa? Lagi sedot ya? Tanya. Bisa kotoran. Iki biji lho ngomong. Wih, ya. Ayo matur berarti yo munggah lho, Dok. Oke ngomong. Kowe iki rada kame kok berkok aku iki kok ya. Ya, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni. Begini Pak Yudha dan juga Pak Yudha. Iya. Saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Kan banget. Joni Iskandar ini kan artis yang sak vokalis Penyanyi. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Sholat, kalau tampil. Imam Esaripin, ya Imam Esaripin. Iya. Ola Sutra, Romai Rama. Masih Joni Iskandar. Nah, Berarti lagi nih, lalu. baik pamit aku Joni Iskandar. Oh, tangan moro. Joni Iskandar. Dia kok Kowe meneh. iki banyak paham tentang lagu ora ta? Kowe iki jarine kondangan Mas Komen adalah pelawak, di samping itu sebagai kalbu. Mas Komen sebagai seorang kalbu, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, zaman rasa aku. Para penonton aja sudah paham. Oh, Saiki umpama tak tus, umpama awakku tak tes, tus, tes. umpama tak tes. Dites Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Oh, gampang banget kuwi. Piye coba? Rumah irama ki wae percintaan. Nuansanya percintaan. Oh, Piye coba? hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Dan enak ini. Jadi kayaknya banyak
Kendangnya kayak gitu. Kendangnya gimana mau dikekne? Aku bagian apa? Nya aku dadakne wong ae nek cek. Lagu iki ya. Kita Hidup tanpa cinta bagai taman tak berguna. Jaya lambe Menghibur Pak boleh satu ora diceluk untol ora diceluk bemblek. lagu tentang percintaan. Ini nuansa percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat ya ada. Apa jajan? Roma kan? Tinggi. Yudi. Judi. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bahkan Bohong. Ya, wih lagu yang nuansanya nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel apa ya? Digawe Apa? apa ya? Apa? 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 Transportasi kendaraan. Transformasi. Transportasi. Orang ini. Bener, transformasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada. Sensus penduduk. Penduduk. Piye iki? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa mau dibuat sungguh atau biasa terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya, Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagu iki ora kuwi, Mas. Ora. 1001 macam penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Nah, itu membangun kan mau Indonesia membangun. Kita teman-teman. Nah, iki nek go bangun ya iki. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Pita, kakak. Meta. Lalu takut orang tadi dia. Meta apa becak, Pak? Meta lho. Pita. Meta. Jadi pokoknya mentok itu nggak pita. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas. Nek gak iso nyanyi mbok nyembah karo Mbak Kesih. Ye, tak goleki kanca. Golek gandengan. Ngomong. Coba jajal kayak ana nah, terusnya. Tak boleh terusnya sekali mana, Dok? Resek. Ya ini kan langsing. Nah. Pelatih senang kan joget Iya, sana. ya itu komen mriki daran langsung. Oke. Lalu tenang. Pelatih senang. Termasuk instruktur fitness. Oh, baik. Coba jajal kene. Bali. Bali.
ketemu to sing diaturke Mas Rudi pelatih senam instruktur fitness iki. Wong cek dasar lentir kuning gedeke manggo rangkung bangke ane nawon ndas. Nawon kemit nek disapa kok lakune kaya macan warak. Macan duwe. Barmangan Mas, barmangan. Lah ini iki mau mangan rek. Mboten lah. Apa? Oke, pelatih fitness itu putih gede. Ana direndi kae. Iso budhe. Kowe iki ora paham to. Nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi nek gawe telane ses. Paham ora? Ses. Ngapain kan gede. Pelatih senam lagi. Iya. Sehat ya. Sehat. Caranya ngomong lu gitu. Ya gitu. Lu kalau tak kerasa. Enggak, iki ora dibilang kayak kesenian. Dari dekat. Dadi kok mah ini dibuka. Tok. Kalau Ya calonnya. Ya calonnya lawan sini kowe. aku lepas. Dia yang demo. Jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak. Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh Mas Pri. Betul, Mas Komen. Masih pria. Pria masih. Nah, ngomong Mas Pri pria, seorang pria loh Mas Komen. tapi namanya pria. Wong lanang iki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna Mas Komen? Kagak wong lanang ku menang milih. Nyapa nek sing sing nok bekno. Ora apa-apa. Enak meneh. Boten tak gitu ya. Pukul. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu tuh harga diri bisa jatuh eling otomek eling otomek Aku jangan ini apa? Ini. Aku kowe iki lahir lemetmu Aku mana di? ngomong ke aku garban Aku apa lu? Ayo pernah ngomong kok. Lah aku apa lu jalu? Itu tuh dua dewe. Lu tuh dewe iki ora pesen apa? sarang saksi 10 dino seorang ibu mengandung lainnya bapakane nyawa Lah wong lanang kok ora nyowo. nyawa piye lanang apa Sunat. Salah. Kok ndur kok sunat lorone. Sunat iki bisa wis kapok. Ora enak sunat pindho to ora enak. Lah nek ono telu bolak-balik iso. Kalau aku Dari Tidak kata saya selalu mengingat merendahkan orang merendahkan itu ya. ini itu eranya 2026 loh Mas. Seorang wanita harus dijunjung tinggi karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. nama wanita. R.A. Kartini wong wedok, Dewi Sartika wong wedok, Cuknya Ben wong wedok, dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok. Lah dalan-dalan wong wedok kabeh masak butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Yo, Lu dari mau mana tuh? wong lanang Pak. Lah iso ya. Dalan mana? Dalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning dinas, jalan tol mancepe ning bumi. Bumi iki wong wedok. Bumi uga enek pakne. Nyapa tol mobil cepet bumi. Apa iso? Apa iso? Gore gredinya. Aku rek. Lah salah dulu belum di tepi tolku. Bapak kan wis lumrah kok nek bumi iki ditepitol wis umum ta. Lah iya. Aja salah-salahan paling tidak ketemu dengan wanita sing cantik. Rukun, Sing rukun. nyaran sapa aku lek ngomong. Piye nyangkung ngono. Loh, apa? Ini aneh. Tapi cantik. Iya.
Dene kok pengen kowe. Wong langsinge kaya ngene lho. Aku nak ngene iki apa lho? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya lah. Kuwi jajal anu, Lebih sulit lah. jajal nek Ya. upama anu nembang juga karo iki apa karo Mbak Trini. Apa isa? Rayu apa Kuwi isa? ben ora aku hina terus. Ini, Ayo ngalem bono. Rogon atine ku rogon. Rayunan. Apa rokok aku ditakuk ya. Ya yo no yo. Tegese iki rokok supaya iki kelilih. Luluh. Atine. Dirokoni rasane. Lah aku tanggal iso nang lha iki. Kenyek. So. Mana iso? Ayo berarti mati. Cek, ngene nanti cek iki. Wong sing layu ini apa? Mana? Gantimu. Tangan. Tangan ngopeni pangkile Ah, itu umum. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali ku tahu. Hei, romantisnya apa nih kau? Berarti itu kan tahu. Lah aku ngono kok yo. Salah. Aku lagi kaya aku lho, iki sak mancing ngene iki. Iki sak mau. Ingin Tapi Mas, kesayangan Ngono. kaya ngene rasane ati iki ngalah aku aku kasane aku sararat ngono pas kene mesra lah kok wis kok kadang ngene sararat ora aku. Ora. Hei, apa yang pelanggan besar? wong mesra kaya sararat Kok bibit bahaya. Apa? Dari cemali belum buri. Apa ini? ini Ora ketong. Nembang kowe sabaran kowe Opo? lah kok kadang mbak Ganggu kowe iki ganggu yo. Paling si mau terpindasmu ke belakangnya. Kudune ngono. ayo hebat Yo. Coba lagi. Ah, Langsung nyanyi ya? Don. Gimana Pak? Ngomong. ya lah kalau suruh bebas ngombangi Umbangan. Lah aku tahu ini bukan kalau dalam sekolah Nah. kan. Nyanyi iki buat dia bukan. Ayo bukan. apa Hari aku tuh. ya disiar kita Iki innalillah. kita wah Buat kenek lah kalau saya. kapok Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada. mas ini cara wayang orang pencabol Umbar-umbarnya pelakon-pelakon ya. Oh, coba jalan sisan. mantap bareng hutanane yo Kok kenapa Pak? Jualan kayu, tenggalnya apa tenggalnya apa? Pun sing nikosaken nak kula apa ora sakit. Apa? Manutane ditanya soro? Kare mikir-mikir kalau dalam kita kawan nggih. Berarti dia apa? Tapi ora suci sedilo
Ya Allah, kita tahu. Kalau kancane masuk Apa? Dibantu satu lagi boleh? Ya ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Susah, ini kita dibantu kok. Oh, no. Sing di, bantuane sing di. Ilo del Pak Momen. Mega. Mega. Udah nanti kok dah. Dihitung siji ngantek Iki. Yo, lagi Kita kok to. Mega. Yo, Mega. Iki. Boy tahan, oke. Yo. Tunggu oke intane. Dihitung 0 4 5 6 7 8. Bisa, ya bisa. Cinoro telu papat lima enam pitu walu. Baca, baca. Jiro telu papat lima enam pitu walu. Dak. Nanti datang. Kopi ya. Kopi. Ora, kalau rombongannya kono ya bakal layak. Rumah aku kamu. Ya, ada juga deh. Cepa. Bikin tahu ini. Aku loh. Kok lantak kowe mau mangan apa kowe iki? Kan ini kan ini enggak kan. Ini loh. Oh gandengan. Mau reken truk gandengan kuwi. Pasti Jadi mau reken truk. Kok nyanyi aku saiki golek duit. apa ini loh. Kok ana koyo ngono lho sampean. Dan apa ada pilihan? Enggak apa di bang kono. Iki batin turunan Anggora dadi Ya weh, kok nek kawitan. Biasanya kali Mas Yudo. ora apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene. Iki kesiku karo dewa. Nek wis genep 17 tahun, Ya. badan sejatine muncul. Lah, berarti ra male. Kuwi gak bisa. Berarti wis 17 iki. Oh, dewa. Tinggalnya kelalaian ngomong mangga kaya Kasih ya, Dek. Tembane kok. Apa? Kata sang tiga ini. Seperti kita kira berdua. Awake ya iso ya saiki. Sayangku. Ada ya kemarin beda tak kata ini. Oh, ini kepantasan. Ora wingi tak ya bae PT kata-kata saiki drono. Mripate kan PT. PT mripate. Ini di mulut kau. Oh, sing dipateni ora HP ini ta? Baca. Dipate ta? Makane iki lho sing PT iki. Tembane napa niku mau? Baru sama sakra. Ada ya, ada. Ya, terus nanti. Oke. Oke. Ora sahur. Komen tangane wile. Ayo. Gatel ta. Gatel ta? Cakra Budaya Indonesia. Indonesia. Merupakan malam masyarakat Kapupaten Biasa. Buat Pak Lurah Joni, berkah selalu, sukses selalu Pak Lurah. Makasih, Pak. Warga masyarakat Kebo semuanya. Yo. Awas. Tresno tulus disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara bolak-balik ya kuwi duh di kula paringa usada rembulan ing wayah wengi Buat dilokne bunter kaya bulan. Mesra iki. Halus. Cacak ya. Manis kang tak aja nesu aku mung guyon. Alah kayak gini-gini ki opo to Pak ya? Maaf saya. Halo.
tumbasno kathok. Nek kare aduk. Oh. Apa ini? Ayo deh. Wong bekasira ajane langsa. Aku teka gendang tresna. Lelangan asmara gawe semrasa. Nambai atiku jiwa. Oke. Ada cakra budaya. Luar biasa. Buat konco-konco panitia. Terima kasih. Awas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi. Aku jangan dina ngendi. Gusti kula paringa usada. Oh, Rembulan ing wayah wengi Nambahi keseng ati iki babu janati ngendi yo wong ayu kang tak anti-anti. sampai bawah. Hei. awas. Hei. Wong bagus aja sireng langsa. Aku teka gendang tresna. Lelangan asmara gawe semrasa. Nambai atiku jiwa. Kang mas tentrem atiku. Aku senang bisa ketemu tresno suci manggiya rahayu. Goyang kembali yo. Tiba, tiba, tiba. Yo. Buat warga masyarakat Kempuh, papar ke diri. Ya bra. Ayo. Tarik bro. Tresno terus disekseni Lintang-lintang ing tengah Hei. wengi nandang asmara Gusti kula paringa usada. Koe rembulan ing wayah wengi Nambahi
sing ati iki bepujan ati nengi dong wong ayu kang tak anti-anti. Sikat Halo, ini aku mau bersihin WC. Nih, cuma pakai produk clear, digosok-gosok sebentar aja. Langsung bersih tuh. Gosok-gosok-gosok, gerah. nambah hati Ayo sayang. kang mas Tresno suci Maria Apik Hebat, hebat, hebat. Tembang ki lek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. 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 Nek niki mencret. Jadi Rumah saku. Komet. Apik lho. Apik, Iki apik. warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, wong Nggih. bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene Komet, ngene Mas Yudo barang iki nek biasane nek wulan riyaya. Bodo. Utawa bodo, wulan Nggih. poso ngono kae. Lah, nek Kene mriki- mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. hebat, Luar biasa. Kekompakan. budaya sing hebat ya Mas Komet ya. Hebat. Mulane bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mu sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo Krisnia, apa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ono Diluke ae. wis lali. Ora cetha. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Dari balung rondon ning kalapa. Rumah saku ora nganggo manuhara. Maneman, maneman, sabji sis wakunes, sayak ditat ya uson. Ora lho, sindene kok sinden Komet ganggu ae. Aku ya kono. Kowe no. Suara Lah pas terakhir ngelopor. kene iki Mbak Sagok aku tak malah ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yuda genahi saka komen piye? Ya Mas, Piye nek nyinden piye? cilik yo pas, gede yo pas. Enggak yo Gur yo Mas Mitra. Masa aku Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibarate kaya dewa sing ngeja wantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Jan pas. Pasangan idiot. Nggih ya ngono. Ah, aku lho. Idiot kok. Lah piye kok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, Lah. pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? mancing Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki mancing Penak men. delok engkas ketularan iki. Wis Siapa? gak omah wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae.
Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enek udan ngiyup, wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah nganggo payung nang tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi. Lah mbotang langsung tuku nek wis rumah saku. Yo ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Nang Bali to? Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali? Aku melu nang mburimu. Wis dadi apa? Lho, aku bakul teh kae, Pas. Aku Wah. bakul teh kae aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Aku nang kono kae. Masa? Lho, wis dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran to? Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Wah, lah kowe to kae ternyata. Habis dari lektoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Kok melu to? Aku gak melu. Dadi apa? Nang WC dadi apa? Lah sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi ta ora cedhok. Modelmu Tapi cocok. jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan ya, kesayangan ya. Nah, niki malah enak sayangan. Kan pedok komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. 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 Ini aku model kayak kucing. Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun warahpun gopur. Amin. Kesah. Kesayangan. Jangan. Ngep. Maine saka ngep. F. Masih bersama Cantiknya Indonesia, Cakra Budaya. Diatur ke warga masyarakat Kepuh, Papar semuanya ya. Wong bagus komet judo. Oke. Dalam sayang. Kesayangan goyang apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Oh, rindu karo komet. Coba kaya ngapa disendal saka jero wong iki. Sikade. Los.
Yo Yo Apa iya? Luar biasa. Wonge ayu. Patai Ayam Tri dapat paket plus Gemini 6 bulan. Gak komet, nyatane diwenehi pelawak ya kena, diwenehi tembang-tembang nuansa campur sari, nuansa musik ya apik. Nek perlu diwehi jaranan ya apik. Digawe ludruk ya apik. Dangdut ya kena. Heeh, penting ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. Kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayan. Kabudayane awake dhewe. Adat ketimuran. Ibu, pilo, timo, pedes. Ini baru Putri Sartono. Sartono putri iki tegese pupune tansah dipepetri mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya pupune tansah dipepetri Sartono kuwi sarta ana endi wae dalange ngasta mesti ana iki lho Mas aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri lho mripatmu tak julek lho matamu tak julek lho Mataku treyo ngene kok. lho lirak-lirik karo Mbak Putri Lah nek lirak-lirik nyapa ora oleh. Lho, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa, Mas Rudi ki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra.
tegese kuwi Kak di dalam suatu panggung tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki ning keluarga apa ning tanggapan? Iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri iki termasuk Umum. Kok umum? Cara motor Ya kok wape iso dinumpaki. plat kuning. Plat kuning ngono. balen ono balik rene Maksudnya, anu, omong Jelas lo omonganmu jelas. Kula mboten melu-melu lho ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham, Kalau Mas. seni berkesenian berpanggung ki anak ora pati paham. Tulung lenggah kene wong. Tulung bagus. lenggah. Berarti ngomong kali kula. Iya pengen cerita, pengen tulang Sampe jagong, sampe jagong. Kene Kula lenggah. repot. Lungguh kene. Ah, ora urung nyetok. Mas aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung mereka mapan wonten kepuh pabar. Kene iki ben taun mesti ngenek pagelaran Mas. Leres. Dadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayan wayang kulit. Wayang kan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh, berarti ini siang wayang ruwet. Ruwat, iya toh. wayang ruwat. Ora, ya wayang. Ya wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh. Lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Kumet niku nggih dalang Masa wayang kulit kala jek doyan aku. Mas aku. Oh kulit iya. kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Hari Oh, cerita. untuk Karyane komen. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Wah, Karyane komen. sampean ta, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye lho, Mas? Anu Met, Lagune sing piye? Tenenenet, tenenenet. Lah lah, Oh. kayak kuwi support. kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku Final sinom final konden. Anu Siarno Met. Siarno. Komen kan suarane sorno-orno. Nggih. Sosok iso kaya Rumah Irama, sosok iso kaya Ebit GAD, Ebit GAD. sosok iso kaya Truwok. Lho, Nggih. reno Truwok suarane. bareng. Yo, kilo. Kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Suartono, cantiknya Indonesia. Dados, apa kayak mau? Lah apa kok iso? Apa piye to gak ngrungokne? Titip kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu Met, iki ora kok tabu ya, padha arep bayaramu bengi iki. Kari cerita. Oh, kari cerita. Peranmu mak iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo? Aku karo Yudo cerita gombal kok. Yo lagune Kari cerita. Mangga sotone medal, mangga. Terima kasih. Panitia guys. Teriak-teriak. Yo. Untuk masyarakat Kepo. Buat Pak Lurah, warga masyarakat berkah selalu, sukses selalu. Kepo punya. Halo, sikile wis jekleh lho, Dok. Sikile jekleh. Enggak patek sehat awake. Wenye. Enggak sehat. Oh sehat toh, alhamdulillah. Kudu ngono bal-balan kapan-kapan. Kahanan koyo iki. Come on, let's go. Riko sing bisa nerimo abote dodo nyiksa batin roto Riko mutus meninggalno Cakra Budaya Oke, Putri Suartono. Ono tak itu tak komen. rasa mengkari rasa hangat mengkari angan susah senenge pahit manis mengkari cerita saikine Sakno deh. kadang riko kopin kadang iso diklas mau bisa mereka salah son wis robo sing bisa gawe riko seneng tutu mergo sing mengaboti tapi iso mung jadi iso mung pengen riko seneng masih sing bisa urip jarang Oh. Selamat dan sukses selalu buat seluruh warga masyarakat Mapane Kepuh, Papar Kediri.
padha iso nikah wong bisa menang mergo salah son wis seroto sing bisa gawe kita seneng tutup mergo kepengen ngaboti ati iso Iki lho. Tarik gowo iki. Racak kaya kompak Mas. Oh, sakra Rusak Daya padahal grupe komen apa? Bukan grup. Anu padha pripir. Aku grup yang yuk. Dapat dari kita. Ya lagi bacaan biar Mas. Judul yang aman leno. Aman leno. Iki yo ngaten Mang Bagus ana Mas Judul lan komen matur sembah perkara kembangan kok ketika dilanjuti menuan di Goro-goro sebetulnya tukang luwih, Pak. Barokah. Bawiro. Bawiro. Mintaku didonake warga masyarakat Tepuh semuanya, Pak Lurah, Pak Kadune, para Bapak Ibu perangkat, juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Manggil kata teman karhayan sedang kewarasan dan pangan rezeki ya Bang Bagus. Kritik kita kritik kritik jangan ngeroto selamatan kanjeng siluan Mas Yudo. Selamatan kanjeng siluan Mas Komek. Siluan apa jenenge? Siluan apa? Siluan Dono. Dono. Dono kula dono. Ya dak selamatan kanjeng siluan terima kasih Bang Bagus. Ulang ulo lahiripun kanjeng Nabi sang guru sejati